cengkir wungu dek.
Bos. Dindingane Mas. Resto nganggur. Wus koncatan tresno asih tanpa welas sira nimas wet saka adreng karsane tega marang sahamu barang ingkang kasandang benjang muga manggih ayu yuwana saklami nira sapungkure ora tau kalekan atine sakdinane amung tansah ketuwung tindake ngati Cayung, atene Piyayi Wonogiri iki senengane ngene iki. Jumbuhke swasana nyarengi anggenipun para lenggah ngrabi dahar. Sing nyemek-nyemek sik. Ben aku tambah rasa ngantuk. yak-yakan sik. Piye? Aku lo ngantuk. Ben tambah ngantuk aku. Campur sari bar jam 10 mulai jam 3 kok ora ngantuk. Lehmu mampir mampir. Kok ngejak dolan ae. Madang kok suwene rame-rame. Wong ngone
Lajeng Epani garwanipun ingsun wong ayu. Piye munggo rasamu tak tinggalke pirang-pirang dina nganti gantalan sasi. Wis suwe ra pepanggen karo pun Kakang saiki ketemu wong ayu. Aku ora duwe rasa piye-piye Kang Mas. Ora duwe rasa kapang. Wong wedok ora duwe rasa kangen karo wong lanang. Diajeng Epani. Dalem. Kowe nyata wanita kang sulit yang warni. Rikmamu cemeng keladuk wilis wong ayu. Alismu nanggal sepisan. Untumu miji timun nadyan metu setitik. Gak apa-apa Mas. Lambemu nyigar jabe wong ayu. Bangkeamu bayuh-bayuh. Nawon das wong ayu. Irungku. Irungmu bangir. Pripatmu wong ayu. Blarak sempal wong ayu. Diajeng Epani. Ayo tak dereke sowan karo Ibu Warni wong ayu. Gagat enjang wanci bangun umun terus ngalamun umun roti batik ampun monggo diajeng ragil. Senggak kok awah-awah aku yang ngono kaya wong nang Instagram bae. Senggak ki hak kok aw sijine Sing ngajari joker Mas. Kuwi penyaron celintisan kok. Wong senggak kok ora masuk kuwi. Saya kadangmu padha waras tenabeci bisa hamendemo paresten prayetno
Bumi Dorawati tinubesan Palawak Pandawa tan samara pamor sukma sinupaya winaya dekasepi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pepundhen kula Bapak RT, Bapak RW setempat beserta jajarannya sarmati lumeberipun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campursari. Boten kata lumpen among tamu among sinoman, ibu-ibu pramusaji pasukan batik sedaya kemawon ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campursari jaya rasa pangarsa dene panjenenganipun Bapak Haji Suparni dipun koordinatori panjenenganipun Roko Mas Hengki makarya sinarengan alkalin audio sound ngundang ugi temen garakan langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harga miring. Kalau dengan siang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking keluarga agung Bapak Subekan dalasan Ibu Sumiyem Pademangan Barat. Kalau dengan siang menika ngunduh mantu Bagus Setiawan ingkang sampun kalampahan dawuh kalian Dahayu Rizky Fikriah putri saking Bapak Wahidin dalasan Ibu Sri Yasri saking Sunter. Mugia kagem penganten kekalih nggih menika Mas Wawan ugi Mbak Rizky dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan. Kalau dengan sang menika sawanipun campursari jaya rasa sining kuyung Tri Widyawati. Kawula temangker setunggal monggo sawiji kadang seniwati ingkang nyengkuyung jaya rasa siang menika. Sowan saking Sragen Asri sining kuyung panjenenganipun Diayu Fani Ratnasari Bogelwati kepareng jumeneng tasih salehke weh
saya tur apik. Saya tur apik, cek penak-penak ya lho. Bocah ngantuk kok penak apane. Penake sik Cahayu. Nggih. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun made in Kota Cilacap, Jawa Tengah. Sawanipun Diayu Rakil Saputri Bogelwati. Wilujeng siang Cahayu. Awan, kasih jalan. Penyanyi ki rapati krungu. Oh, kamu manggil saya? Mas. Ya sayang, maaf sayang ya Allah, gitu aja sentitit kamu. Ora perkara sentitit, kowe mentang-mentang penyanyi sugih bondo sugih bandu, mas-masamu pirang-pirang ngono apa piye? Oh iki dudu mas iki mas. Wong dibagek karo MC kok malah jagungan karo Epa. Ini kayak Oh, ini tadi sinyalnya lebih kuat sono. aku ngerti wek dina iki kowe ruwet kok kan pikiran. Arep tanggal 6. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun asli dari Jakarta. Artis kelahiran Jakarta tanggal 31 Desember tahun 2000. Kelahiran bro 1999 ya. Tahun 1998 bar gegere Jakarta. Malah metu iki. Sawanipun Diayu Dewi Maharani Bogelwati. Buta babrah. Aku ditanya enggak? Tanya dong. Oh, kalau nggak ditanya mic-nya aku balik. Selamat siang. Ih bapak lucu. Aku ini aja. Taruh sini ya. Apa marem kowe kok cilik ngene iki? Oh iya Bu. Lucu. Aku dirasani Mbak Alfi sesuai karo sing duwe jare. Rapopo sing penting awet suwe. Iya, nggo batu-batu sak jam modar. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogelwati Prayitna mijil saking tata bumi Sekawati Sragen Asri. Saking pemanggungan Jaya Rasa ala Kalin Cerah Foto ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambing laras campur sari Jaya Rasa untuk Anda semuanya. Miyak sepining swasana kadang-kadang Jaya Rasa badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut sing ngibot You and Me. Maine gak apik iki. Yo Jaya Rasa. Jaya Rasa. Rame
Mugi para lenggah para tamu yang satu kinurmatan. Sawindu suwe lawase wong ayu kowe lunga pamit karo aku awak lumrah ra bisa turu wawayanganmu sliramu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya dek alfi kan bisa nambani Alfi Pripun Mbah Kong? bocah ayu isih enom suarane apik jan tur yo ijek kuliah andeng-andengmu wong ayu marai manise pasuryanmu mari kesengsem aku nih agak sida males gua malu monggo Aja Siang Sugeng Rawuh kaya para lenggah para tamu agung Dewa Putri Sugeng lelenggahan sinambi krahabe dareng sampun semadya nglaras campur sari jaya rasa sinarengan ing nganti padupi laras sawindu
rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani yo oke Bu Susi baik jadi ngersake napa wah oh lali janjine nggih Mister Mentem lah niki napa kok datang aku ngeten kalih kok wis kenal barang ampun ngoten niku to jenengan niku boten ngoten kok orang gedhe niki nggih pun cekap kancane pirang-pirang bareng sitok tok iki lho piye matur nuwun lho Bu Susi rencang kula kathah oh nggih monggo ayo ditelaske Cahayu Aja